Hey!
Nyuwun sewu dumateng para pamirsa ingkang wonten ing sakinggiling panggung pun aturi mandhap nggih. Panggunge ajeng didamke niki nggih. Nggih, sepindah malih dumateng para pamirsa ingkang wonten sakinggiling panggung. Saderengipun panggung dipun dapaken kasuwun mandhap saking panggung. Nggih. Yuk. Iki bagiane Mbah Naryo iki ya. Go Mbah Naryo go. Mbah Naryo. Wis. Iki nek Mbah Naryo wis ra masuk. Nggih. Menika wonten ingkang lenggah ing panggung Ciceler. Kula aturi pindah. Menika panggungipun jeblos. Kula atas nama ingkang macaaken ngaten. Nggih, monggo. Nggih. Nggih, ingkang baken dadi anak kula nggih niki anak kula tumut, nggih. Monggo monggo. Apa ki? Sona sirape ngapleko. Senggake yo, Jung. Yo, sakenake. Godhong kayu dang padha Ao ae yo ao nungso
yo, yo. Yo yo. Woi, yo. Woi, Ayo, yo. ayo. Woi, yo. Ya. Ayo, ayo, Oh, ayo, ayo. ayo. Ayo, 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 ayo. Ora pareng, ora pareng, ora pareng. Wes. Ya. Oh. Ya. Oh. Ya. Woi. Ya. Monggo Mbak Dista. Kasih buat Bang Dangdut bersama rekan-rekan Ngesti Rahayu Turonggo Manunggal. Keriting. Ya kritik. Joget boleh, yang penting aman kondusif. Ya, ada satu tembangnya anak ya Mas ya. Ada Mas Yuli.
dikasih Dirista, dikasih kembali bersama dulur-dulur Ngesti Rahayu Tronggo Manunggal. Bendenan wayahe. Nggih, monggo sepeda malih seru panunan saking kadang-kadang panitia penyelenggara. Mbok bilih para penonton ingkang wonten sak nginggiling panggung kasuwun mandhap amargi kawontenan panggung wingking sansaya jeblos. Nggih. Nggih, Mas Temon, Mas Kemon wis mandhap. Oh nggih, ampun mandhap. Nggo Mas Jumadi, pripun niki? Wah, kalau manut mawon Mas niki. Oh nggih, manut. Sing penting niki dikondisikan sing ten dhuwur niki Nggih. sing mboten Luar nyambut biasa gawe ngoten pada mawon, kesempatan malam hari ini acara yang digelar oleh rekan-rekan muda-mudi pencar. Oh bisa niki nek kleru aku ora melu. Ayo nek kleru karo ngene sapa Mas? Ayo. Lah mau lagi kayak catatan iki yo. Ngono ya. Ngadiran iki gitu. Oh satu lagi dangdut nggih. Monggo Mbak Dita dikasih tembangnya masih bersama dangdut dulur-dulur Ngesti Rahayu Tronggo Manunggal. Lintangan Semoro, Mas Jumadi ngadeg, sip luar biasa. Wis ora kuat ngadeg iki. Ayo. Yo piye carane dijamoni kok Oh piye? iya. Kil Patrick jamune. Yo, Dita yo dikasih sebuah tembang Lintang Asmoro bersama Ngesti Rahayu Tronggo. Bendene. Wah ya awas le, rumono kok. Ayo galon. Waduh ya. Wah. Iya. Asyik. Ya. Waduh ya. Was. Was. Ayo. Seseke. Yo.
tanding ngono aku iki. Iya, premane Tanjung Priok kliwon aku. Jogja, Solo, Klaten, Gondang Winangun. Prambanan. Wis pindah Mas Prambanan wis ra ono. Sarkem. Wah, tutup. Os. Ayole.